La tafar roku liane wis semua niki selawatan kita mau ngumpul, tapi nih santri tetap aja membangun kebangsaan dengan kumpul. Terus ana wong mati sing isih ngumpul santri telung dino ngumpul, pitung dino ngumpul, tang puluh dino ngumpul, satu dino ngumpul, setahun khol ngumpul, sewu dino ngumpul kabeh. Nah nek wis ngumpul, anggur Cina payu, jeruk ponkam payu, sate payu, besek roda ekonomi berputar. Omongan nek wis ziarah ning makame gurune bis pariwisata payu, Haryanto payu nggo ziarah Wali Songo, tekan gon Wali Songo sego payu, dodolan sego nyambut tamune para wali, dodol kathok payu, dodol tasbe payu, tukang ojek ning Muriyo payu, dodol Parijoto payu, dodol sarung payu, dodol banyu makam payu, ayo gembili payu, uwi payu kabeh, roda ekonomi berputar, bahkan copet iso urip ning makame para wali. Ayo ngoyi ngene iki lho, kebersamaan kayak ini mahalnya luar biasa. Terus sampean delok nek ning makam, ya rukun to nek makam. Apa eneng makam padu? Ora eneng rukun. Kasra di karodat hai su abrosa min alamin imkan surat ahlan insan sallallahu alaihi sharrafa bi wujudi as-samaran wa tadashir asraru fil kawan fa ma min sirri tashra bi kulli muni illa min sawabi fadlillahi ala hadar habib. Ya laqad yasuruka tawala bi habibin nammal ana marawala jalla ma sharafa al wujud bi nurin ghamara al kana bajata wa jamala sallallahu alaihi wa tarabba bil husni ala maqamin wa taraga fi mati wa ta'ala la hadan al uyun fi man tanadu basharan kabila yuzikhu dalala wa huwa min fawqi ilmi man qatru adu رفعة في شؤونه وكمالا صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Dene acara ingkang inti inggih menika Wa'idatul Hasanah ingkang badhe dipun atur. Cek selawat Nabi Muhammad. Ingkang modal sanah ingkang badhe dipun aturake Romo Kiai Kiai Haji Ahmad Muafiq saking Yogyakarta. Kepada beliau kula aturake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi
wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai sedaya ingkang kula hormati, para masyayikh pelajen ingkang kula hormati, pangarsanipun Pak Lurah, sedaya perangkat ingkang kula hormati, akhinal karim, sahabat Mas'ud, korek internasional ingkang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang winulya. Alhamdulillah niki ngaji dikancani kewan cilik-cilik niki napa. Ambune penguk niki napa. Dan oh pinggir sawah kepik nih. Niki nek tenggen kula namine muring. Nggih, soal nek kena niki muring-muring wong itu. Muring. Lho kok ana sing wis mlebu klambi. Iki mesti kepik wedok. Pun ngaji alon-alon. Niki ceritane ngaji duwe masjid ngene lho. Ceritane ngaji di masjid anyar ngene. Nggih. Iya. Ya. Lha kok nang kuping-kuping. Ambune masyaallah. Mboten apa-apa wong niki hiburan. Wes sampean meneng aja rame, aja rame, aja rame. Aku wis ngaji kena kepik sampean rame. Jadi alhamdulillah sampean iki di masjid. Namine masjid napa niki? Al-Ma'ruf. Al-Ma'ruf. Masjid api yang ini. Nojo lali neng nggih masjid iku diparani. Kadang seneng nggih masjid tapi wegah moro. Kaya gawe pendosa. Seneng gawe ning omah mlebu. Pun jarno-jarno pun kersane cek tau nemplek kiai. Dados sampean tak critani niki tak critani. Menungso niku rumiyin pada zaman dahulu kala. Menungso niku dikirim kali pangeran. Menungso niku dikirim. Dikirim keng pundi? Keng langit niku. Jadi menungso niku asline ngoten mboten tiyang mriki. Sing tiyang mriki nggih bangsa kepik niku wong mriki. Ana tikus, kadal niku asli, ana celeng, ana wedhus. Niku asli mriki. Nek menungso niku mboten. Menungso niku teng langit mriku. Nggih. Menungso niku teng langit. Kampunge menungso niku teng langit. Lah terus diutus mriki ken medhun teng bumi. Pertama sing dikirim mriki niku namine Nabi Adam. Nabi Adam kali garwanipun naminipun Siti Hawa. Dikirim mriki. Terus teng mriki niku mulai gak ada anak beranak pinak duwe anak lah bareng duwe anak niku wis ora ngerti
begitu enggak ada anak pun mboten ngerti kali kampung halamannya menungso rumangsane menungso niku asli bumi. Mula putrane Nabi Adam niku pun bantah. Jadi nabi pertama niku anake niku pun bantah. Pun mboten ngandel. Nek urip niku ana aturane pangeran niku. Nek Nabi Adam tesih paham wong Nabi Adam niku nembe medhun king langit, manusia pertama di muka bumi berangkat saking kampung halaman akhirat swarga. Tapi anaknya Nabi Adam ini bablek. Engkang nami Qabil niku wis mboten ngandel. Ala Pak donya iki wis diatur dhewe ora kok pengiran. Qabil. Sebabnya kok Qabil ini berlahiran kene. Kelahiran bumi. Sampai akhirnya Nabi Adam ini situ. Anak yang menungso tambah kata, bareng anak menungso tambah kata, tambah orang ando. Ini menungso itu asalnya ke orang langit. Terus kalau orang Jekulo transmigrasi datang Sumatera, bapaknya ini mesti ngerti basa Jekulo, mesti ngerti basa Klaten. Tapi anaknya ini pun berpikir gitu. Ya Jekulo, apa meneh putune, apa meneh buyute, apa meneh canggahe, apa meneh warengi, apa meneh utek-utek siure. Niku, apa gantung siure tarangan bodole gedebok basa. Tambah orang ngerti. Mila Nabi kaping kalih namine pun Nabi Idris. Niku mati kan ora nganggur. Tambah pun boten nganggur lah, Pak, kabeh gawe. Ngopo suwa nganggur anake. Anake Nabi Idris rumah. Tambah kathah Nabi Nuh. Tambah orang ngandel. Bahkan anaknya Nabi Nuh ini pun bantah pengiran ini ini ngomong cewek serak itu Nabi Hud podo pun keturunannya pun buatan ngandel nopo malih Nabi Soleh teng Nabi Kaping Adam Idris Nuh Hud Soleh Nabi nomor limo. Lha kok tambah wis ora ngandel. Ah opo? Gusti Allah iki ra ene. Lho sampai akhire ana nabi kaping 6. Nabi kaping 6 niki ya bingung. Jare ana Gusti Allah, ning Gusti Allah iki opo? Opo srengenge, opo rembulan, opo lintang, opo patung? Sinten? Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Sampai akhir Nabi Ibrahim patung dipecel-pecel mungsuan kali Fir'aun. Bareng sudah terjadi perselisihan, nggih. Terjadi perselisihan. Niki sampean pateni lampu niki ilang muringe iki. Pateni. Sampean pateni sing iku. Kucik pindah rono kae. Lah engko nek wis bar pindah rono uripno meneh. Nah. Ngulak lunga rono. Iku pacenan sisan. Iku pacenan sisan. Cik pindah rono. Lah apa? Wong pindah ngene. Kakek tak ganteng ya. Jajal. Hah. Kucik pindah rono. Boten napa-napa, kalau ngaji petengan. Lah mlebu irung kok. Iki mulakno yen kula ngarani muring. Soalnya tambah kata nambah muring-muring kene iki. Pun ya.
Mula Nabi Ibrahim niku ya zaman Nabi Ibrahim, Nabi kaping 6. Niku pun bingung iki endi goleki pangeran. Akhire Nabi Ibrahim niku melakukan perjalanan gowo anak, gowo bojo. Madosi napa? Madosi petilasane wong nyembah Gusti Allah. Jadi petilasane wong nyembah Gusti Allah pertama ning donya iku nek endi? Mila akhire Nabi Ibrahim melampah gowo anak, gowo bojo cilik, nggih. Goleki petilasane wong nyembah Gusti Allah. Camburi. Ojo rame, dul. Sampeyan pindah rene. Kene-kene pindah dhuwur kene, pindah dhuwur kene. Sing metangkring-metangkring sing omong kok mau pindah ning kene, pindah rene. Ayo angkatan Banser, diangkati gore kon pindah rene. Kon pindah rene sing sing cerewet niku pokoke nek sing cerewet cekel unggah nur ini. Dilungguhno kono nek ning kene sik cerewet ya dituapuk. Oh, ini kita ceritani sampean. Jadi Nabi Ibrahim akhirnya nggawa anak. Sebab ana tanggung jawab menungso niku sesuk wangsul dateng ngarsane Allah. Mulai. Mula akhirnya Nabi Ibrahim mlaku goleki petilasane wong nyembah pangeran kawitan. Nggawa anak, nggawa bojo. Akhirnya kepethuk. Jadi petilasan carane ngoten iki. Carane iki petilasan nggih. Petilasan wong nyembah pangeran pertama ning donya. Niku pun berserakan watu tok. Akhirnya ditoto kali Nabi Ibrahim watu niku. Ditoto terus Nabi Ibrahim niku ndonga, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yaskur." Ya Allah, petuki. Aku nitip anakku lo sing teng panggonan sing tang-tang gak enak apa-apa gersang niki. Ning niki baitikal muharram. Dalam penjenengan panggenan wong nyembah Gusti Allah. Lho akhire karo Gusti Allah jasane Nabi Ibrahim menemukan petilasan pertama wong nyembah Gusti Allah niku diabadikan niku. Petilasane Nabi Ibrahim niku cek ora ilang, diabadikan. Sing ditata Nabi Ibrahim disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Diarani Ka'bah niku. Sing ditata Nabi Ibrahim, lah panggonane Nabi Ibrahim donga nemokno tilas niku dijenengno makom Ibrahim. Jadi akhirnya wong niku weruh tilase wong nyembah Gusti Allah sampai wong lali makame Nabi Ibrahim niku nang ndi sing diweruhi malah petilasane Nabi Ibrahim. Nah wong teng mriki kadang ribut iki makam apa makom ngoten. Padahal dalam tradisi Islam petilasan niku ya penting. Makam ya penting. Ora kok yo iki makam apa makom. Wong iku sing disebut makom Ibrahim itu petilasan panggonane Nabi Ismail ngrewangi bangun Ka'bah disebut Khijir Ismail. Terus panggonane Siti Hajar melayu matus banyu dipun sebat Sofa Marwa. Lha niku nggo sae. Lha mila akhire supaya wong niku mboten kelangan jejak. Nek menungso niku asline ngono ka langit, mula aja lali jejake menungso sing pertama nyembah Gusti Allah. Lah mula awak dhewe niku digengken napak tilas namine ibadah haji. Mula ibadah haji niku napak tilas niku. Terus napa? Terakhir wong nek haji dikongkon teng sop teng kuwi teng Jabal Rahmah. Nah Jabal Rahmah niku napa? Petuke Nabi Adam kali Siti Khadijah.
Hawa. Nabi Adam Siti Hawa sebelum beranak pina. Nah mula umat zaman akhir niki umat Nabi Muhammad cek mboten kepaten obor ngoten nggih. Mula dikongkon napak tilas mriku nek iso. Nek ra iso kongkon online. Fawalli wajaka satrul masjidin haram. Mula supaya iso online rono teng mriki bangun masjid. Dadi masjid niki pemancar lo lokal. Pemancar internasional e teng mri teng mriko. Mula sampean nek pengin selamat balik ning akhirat mlebu omre. Mrene sebab teng jero niki pake nyambung kali Masjidil Haram. Mula sampean nek ra tau mlebu rene aja arep-arep selamat. Dime ngono to. Wong menungso niku asale kok akhirat. Nyembah pangeran pertama diabadikan dados Masjidil Haram Ka'bah sing adoh online. Mula nek kepengin paralel nyambung gawe teng mriki pemancar lo lokal mangke teng mriki online mriko. Mula nek sing selamat niku teng mriko, mula sing teng mriki sing lokal ya iso selamat ning melok pemancar mriki. Lah mula teng mriki gawe sing apik cek kerasan ning Mas masjid niku tok. Intine teng mriku. Sebab menungso niku engko mbok kapan lawas gelise wang wangsul mulih. Wong sampean niku mboten asli kene. Oh, no, mulane sampean niku menangan teng mriki wong ora asli kene. Dan niki, nah mulane awak dhewe niku duwe masjid. Supaya napa? Sambung sinyal kali awwala baiti buti ahlin nasi lalladhi bibak katamu ba mubaraka. Mula di ape-ape. Jadi mulane gawe masjid iku ya sing apik, ya bener kaya ngeten niki, apik ngeten niki. Ono cagak-cagak, ono pilar-pilar, ngeten niki pun ape. Ono menara ne pun ngeten menara ne. Urung dadi mungkin gawe menara sing apik. Iki dhuwure pinten menure iki? 35. Menarane kira-kira? Menaranya 35. Ojo menara kok 35. Iku cebol. Menara ya aja 35. Minimal menara 70 meter. Dongke. Menara 35, 35 menara cebol. Nen? Boten apa-apa. Wae menara sing apik, dhuwur ngono niku. Kula sae. Wong masjid apik ngene kok menarane 35 meter. Oh, iku 35 meter iku Nabi Adam. Oh, nggih. Niki nek dhuwure masjid pinten? Dulang ke masjid ini dhuwure namanya 35. Mboten enten. Niku harus 3 kali lipat. Menara itu 3 kali lipat dari masjid. Dadi dhuwur tenan. Mula wong dhuwur niku ganteng. Lha cah wedok-wedok niku nek golek bojo lak seneng sing gagah dhuwur-dhuwur ngene iki. Ya, nek cilik-cilik sik Pak Takro. Nggih. Rut gagah-gagah ning guru tentara nang cilik ngono ya ora patek pantes. Polisi kudu gagah. Lah menara ya kudu dhuwur. Sing bangun aja dhuwur-dhuwur. Wonge cek gak tiba. Golek wong sing sak meter setengah, sak meter setengah ning bagian menek menara. Jadi ini sistem online. Fawalli wajaka syatral masjidil haram. Mulane masjid niku kudu ngadep Masjidil Haram ora entuk. Ngoten lho. Niku lah niki mulane ya masjid iki dibangun. Soale awak dhewe niki kudu duwe kewajiban ngeling-eling nek menungso niku bakal wangsul malih dateng Gusti Allah. Cuman awak dhewe niku benjing wangsule King Indonesia wong pancene wong Indonesia.
tapi ya dikongkon tilik Nabi ya, ada petilasan-petilasan awal parani nggih teng Masjidil Haram moro, makom Ibrahim moro, Khidir Ismail moro. Bareng ngoten niku puncak sejarahe menungso diparani namine Jabal Rahmah. Cek eling bahwa menungso sak donya niku asale teko biyung siji bapa siji bapak ibu siji. Sing akhirnya terus pisah-pisah, ana sing pisah ning Afrika, ana sing manggon ning Arab, ana sing pisah ning Eropa, ana sing pisah ning Cina, ana sing pisah ning Indonesia. Begitu pisah-pisah, la niku waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Akhirnya pisah-pisah, dadi bangsa, dadi suku supaya saling pangerten, ana sing wayu ganteng, sing ora pindah manggon teng Arab niku ayu kan, ganteng gagah ayu ganteng. Sing pindah Eropa dadi gedhe dhuwur rambuté ya, abang. Sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit sipit, sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi. Lah sing pindah Indonesia dadi pesek-pesek cilik-cilik kaya ngeten iki. Lah mula akhire awak dhewe iki kadang merenung. Kok iso sing cilik dhewe iki awak dhewe? Liyane gedhe-gedhe kok awak dhewe cilik-cilik pesek-pesek. Iki kira-kira sebabe apa? Nggih mboten usah protes. Wong Eropa niku digawe Allah pindah rono gedhe dhuwur, tinggi besar niku. Soale Eropa niku enten musim dingin. Ada musim dingin ademe ora umum. Nek digawe cilik-cilik ngene katuken mati. Ora gedhe. Soale wong Eropa niku nek wis musim dingin uripe lara. Makane wong Indonesia niki kadang ya kudu syukur. Wong Eropa niku nek musim dingin kelangan srengenge 4 bulan tanpa matahari, nek wis ora duwe srengenge, urip wis sengsarane masyaallah. Makane wong Eropa niku nglayap tekan Indonesia, nglayap dadi penjajah. Niku bot-bote napa pengen urip. Lha soalé nek musim dingin niku ora duwe pendingin, ora duwe pemanas, ora duwe minuman hangat, ora duwe rempah-rempah. Ya mati. Makanya wong Eropa niku biyen ya nyari rempah-rempah, sakniki golek minyak, golek batu bara. Untuk apa? Menghidupkan panas di musim dingin. Mula teknologine niku air condition, pemanas pendingin. Nek musim panas pakai AC pendingin, nek musim dingin pakai AC pemanas. Nah wong kene enak, ya ora adem ora panas, mula teknologine cukup sarung. Nek kepanasan niku kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung, nek adus anduke anduk sarung. Enak urip iki ngomong-ngomong paling enak urip iki. Wong Eropa nek musim dingin mboten duwe iwak. Mangkano iwak niku diawetaken teng Eropa pas musim panas namine sarden. Sampeyan mau melu mangan sarden? Mungkin kali benar dino yang no iwak ada nyerok itu iwak lah itu iwak kodok beneng kena yang Indonesia bagaimana untuk musim dingin butuh kalori yang besar. Mulut daging diawet no, sayuran diawet no, susu diatos no namini keju, susu dibosok no namini yogurt, supaya apa? Bisa hidup di musim dingin. Lah wong kene saumur-umur mangan kobes urip. Saking enake wong Indonesia. Wong Arab puana ngono mau mulai digawe ayu karo ganteng. Supaya nek ayu ganteng mboten no ajus, ayu tetep kan ganteng wong banyune angel. Wong Arab, wong kono digawe elek ratus tambah elek. Lah enak. Wong Cina napa kok tembem-tembem sipit-sipit. Soale wong Cina niku nek musim dingin saljune medhun, srengenge nek metu. Niku silaune ora umum. Krip-krip.
Nggih wong Afrika napa kok digawe ireng gosong? Ya sale teng mriko enten singa. Nek digawe putih diuber singa mlayu nek ndi kok nangan. Ana pine digawe ireng diuber singa langsung mengkuret ora ketok. Lah niki lho. Lah awak dhewe digawe cilik-cilik, digawe pesek-pesek ora masalah karena kita oleh Allah ditempatkan di belahan buminya paling indah, paling sentosa namanya Indonesia. Paling enak urip ning kene. Wong Eropa ra duwe ijazah, mati ra iso nyambut gawe. Wong kene ra duwe ijazah, nyetrum. Deret urip. Golek kodhok urip. Malsu rokok urip. Yo apal kula. Wajah-wajah pemalsu. Dia ngoten niku. Lan cekel polisi, mboten napa-napa. Wong polisi-polisi wis paham. Wong gawe rokok palsu cekel ora apa-apa. Wong rokok kok ora dicekel kobong sampean. Mesti cekel lho rokok kok ora dicekel ya dicekel. Nggih. Tapi kadang kula niku ya butuh berdiskusi tentang rokok palsu niku. Butuh diskusi. Mesti kan alasannya merugikan negara. Gitu. Merugikan negara karena enggak bayar cukai sekian miliar. Niku nek alasane pajak. Nah nek diwalik. Yang dirugikan lewat cukai itu lebih murah. Timbangane negara membuka lapangan kerja. Wah, tambah luwe gede niku jatuhnya biaya yang dikeluarkan. Gawekno penggawean, ayo. Tambah gawekno pabrik, gawekno lapangan kerja. Paling 50 miliar ora cukup. Dadi dirugikan cukai 1 miliar nek diwalik piye nek negara sing membuka lapangan kerja 50 miliar ora cukup. Mending malsu meneng-meneng ngono ae. Wong sing payune ya sing tuku ya padha wong kirene aku. Sing rugi paling ya ora merugikan sapa-sapa. Ngoten nek kula. Tapi wong kula niku ya ora pemake, ora pemalsu dadi ya sembuh. Nggih, mulane Cina niku ya rada pinter nek negarane kono. Pemalsu-pemalsu ora langsung ditangkep. Ora timbangane buka lapangan kerja, biayane luwe ge. Gede, mending malsu-malsu titik nyambut gawe dhewe ndelik-ndelik sing penting ra konangan ngono ae. Lenggih kok iki kiai kok ya masuk. Lenggih. Patel fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Artinya kalau masyarakat tidak kerja, negara harus bikin lapangan kerja. Lalu bikin lapangan kerja niku infrastrukturnya mahal. Gak no pabrik, gak no pasar. Niku misalnya 50 miliar, 100 miliar, triliun ora cukup. Gak no lapangan kerja. Nah nek malsu kan saide-saide paling ya rugine 1 miliar ngono tok. Rugi 1 miliar tetap luwe bathi timbangane tekor 300 miliar. Rugikannya dibalik. Nggih, mboten. Mesti mendukung kula. Cocok kok? Cocok. Nggih Pak polisi ini ya wis menang ngoten mawon aja. Rame-rame. Nggih. Kaya ana pilkades. Tidak boleh mani politik. Ya jengene disalini. Mani politik enggak boleh. Tapi ngekek iso dakoh kan ora apa-apa. Napa niki uang bensin? Niki ora apa-apa. Ini sedakoan, ini diterima masjid, sumbangan. Ini diterima kiai, bisaroh. Pokoknya aja mani politik. Lah apa ini? Jer besuki mawa. Iya, gua pinter masyarakat. Sedako. Enggak. Nah, semua ngunuhnya kok angel. So jadi angel. Ya. Jadi kita ini berbangsa-bangsa. Jadi Indonesia ini punya bangsa.
yang kebetulan bangsa kita ini hari ini ini menjadi bangsa yang unik di mata dunia. Lho bangsa ini dhewe iki sampeyan paham kita ini bangsa yang unik. Bangsa yang ajaib. Sampeyan kadang gak kroso karena ada yang menjelaskan ini. Apa? Tak kei ya dua keunikan dan kehebatan bangsa Indonesia hari ini kok ono loro. Sing sak donya niku ora ono sing iso nek wong Indonesia. Satu. Bab agama. Agama Islam niki. Agama Islam niku lak mboten wong nabi niku lak mboten wong Pladen. Nabi niku lak wong Mekah mriko nggih. Terus tahun 500, tahun 600. Sing petuk nabi ya mboten wong Pladen. Sing petuk nabi ya wong Arab, mulo sahabat niku ya wong Arab, mulo jenenge Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ora ana sahabat kok paimen niku ora ana. Wong nabi niku wong Arab, sing petuk ya wong Arab, mboten enten sahabat kok Joni ngene ora ana. Lho nggih. Terus nabi niku pindah dateng Madinah sampai Sedo. Terus Islam niku dikirim sak donya. Islam disebar. Wonten sing disebar teng Eropa. Zaman semonten sing dugi Eropa niku langsung panglima perang. Naminipun Tariq bin Ziyad. Wonten sing disebar teng Afrika. Wonten sahabat naminipun sahabat Salman Al Farisi. Wonten sing disebar teng Cina. Sahabat sing teng Cina naminipun sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wonten sing disebar dateng Rusia. Jadi Islam niku disebar teng pundi-pundi. Jadi Islam niku bar Kanjeng Nabi bergerak hampir ke semua negara, hampir ke semua benua. Hari ini dino iki sekarang ngapa meneh? Hari ini dino iki sekarang sampean delok. Yang bergerak ke Eropa berhenti mandek. Tidak berkembang. Yang bergerak ke Rusia mandek tidak berkembang. Yang bergerak ke Cina mandek tidak berkembang. Yang bergerak ke Eropa mandek dan tidak berkembang. Tapi yang bergerak ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terkuat dan terbesar di dunia. Ayo. Ini yang orang udah tahu mikir gitu loh. Jadi Islam itu ojo sampean pikir melaku rene tok. Bergerak ke seluruh dunia muter kabeh tapi begitu sing mrene bergerak ke sini hari ini dadi Islam paling kuat sak donya wong salat paling akeh wong Indonesia nggih wong ngaji paling akeh Indonesia masjid paling akeh teng Indonesia wong jilbaban paling akeh wong Indonesia pesantren paling akeh teng Indonesia wong haji paling akeh Indonesia yang lain berhenti kenapa yang ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia inilah kebanggaan kita jadi wong Islam Indonesia mulak nojo kok kita Islam tertindas dari sopo saiki usum wong ngene niku Islam harus dibela di Indonesia. Eleh wong kabeh wis Islam, malah akhire kowe ngrusuhi wong Islam dhewe sing kok kepruki malah padha Islam. Islam lho ayo, itu satu. Kebanggaan kedua hari ini, apa kebanggaan kedua sebagai orang Indonesia? Kebanggaan Indonesia hari ini adalah tentang persatuan. Arab satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara. Eropa satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Cina satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu dalam bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Ayo. Dan hari ini bangsa dan negara dan orang beragama paling riang gembira Indonesia. Paling bergembira wong Indonesia agamane. Nyenengno. Ayo,
mendino kumpul duit yo gantek. Wong Indonesia iki Islame kumpul bendino ning duit ora entek-entek. Isek iso nggih masjid gedhe. Mulane akeh sing wis ra gelem kumpul, alasane bid'ah, bid'ah. Soale kumpul ngentekno duit. Lah saiki sampeyan ngitung, mana ada kekuatan Islam yang seriang gembira Indonesia? Baryoyo, gembira ria, halal bihalal. Ayo esok sore awan bengi dari istana sampai RT. Rame kabeh. Ayo. Endi ana sampean goleki negara Islam liyane baryoyo kluthik mlebu omah. Nek wis halal bihalal, kacang payu, marning payu, kok rengginang payu, coklat payu, aqua payu kabeh bendina muter. Barngono walimatu safar, pamitan haji, pengajian yang dindi, sing terbangan sampai pegel nuduk terbang. Ayo, kiai ini sampai pegel ngadeni pengajian. Ayo, niku dereng rampung mangke peringatan hijriah. Isak derengnya niku kawinan. Ayo, deloan kawinan rahame ini umum. Saulan besar kawin yang dindi. Ayo, kawape rabi son payu, dangdutan payu. Organ tunggal payu, selawatan payu, gedang payu, ayo rame terop payu, tindo payu, sound system laku kape. Sawan yang barengono peringatan hijriah, pengajian nendindi sampai saiki rung rampung peringatan hijriah. Sesok saparan, nyo bar saparan mulutan, ntiyo nontee, nggak ada habisnya. Barngono terus ono khol bakdo mulut khol kodiria. Barngono isi ono rejepan. Barngono isi ono sakbanan khol bersih deso sedekah bumi ono ente. Terus padusan adus bareng menjelang Roma. Roma terus riposo kolek payu, mercon payu. Ayo panci rusak payu, seret karo cah cilik-cilik arep sahur karo sahur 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 sampe arek cilik urung katokan melu keliling sahur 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 ora sahur sak karepmu. Terus kok halal bi halal, mana ada orang punya tradisi ngumpul, negara lain gak ada. Makanya Islam di Indonesia riang gembira lho iki lho. Lah iki sebab nopo? Ya sebab barokah e para sesepuh barokah wong tua-tua ini dewi mbiyen saking memahami bahwa kita ini sebagai sebuah bangsa sing bangsane dewi ini mboten main-main. Dan disamain jangan pernah kemudian menganggap makanya Islam itu maju, makanya bangsa ini tertib, karena bangsa ini dari dulu memang bangsa yang maju. Dijajah Londo, Londo lungo tunjep petenge nganggo bambu runcing ilang Londo. Jajah Jepang sembunjep ilang. Bangsa kita ini bukan bangsa yang tidak pernah maju, maju terus kita mbiyen gak tahu mundur. Tapi sampean mocoran bangsa kita terbenam, bangsa kita adalah bangsa yang kalah. Cari sopo Londo sing gede-gede ditunjep ning kene pinggat kok mangsane. Jadi Londo mbok kira menang ya ora. Saking akeh teko tadi suwe ning ketokno. Lho ya iki sampean sak dengkul lho. Nah iso mateni wong sak mono-mono gedhe ini. Nah ya ampuh. Lho, sampean menang. Makanya bangsa kita ini dari dulu bangsa yang standar, stabil. Uang duwe cerita punya bangunan besar, piramid. Kene yang duwe mboro. Bodoh, rapanya yang malu bangsa ini. Ayo. Sampeyan duwe apa? Petuk wong Londo, wong Eropa. Mereka mengatakan negeri kami romantis karena kami punya kisah cinta Romeo dan Juliet. Wong Cina duwe cerita, aku yang duwe cerita sampai engtai. Wong Arab duwe Kais dan Layla. Apa sampeyan ra duwe? Duwe, ande-ande lu lumut. Padha duwe ne. Ayo. Lu sampeyan sik kelingan to. Letole si ande ande lumu temurun ana putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane lete ngapang iku kang dadi arane
Bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudun, najan ayu sisane si yuyu kangkang. Aku pengen ngerti yuyu kangkang itu sapa ra ngono ya. Bagian icip-icip tok iku sapa. Pengen lho aku makame ning ndi tak ziarahane. Wong lanang kok icip-icip tok ya. Ngono. Akhire terus ledole si ande ande lumo temuruna ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ala rupane leting kuning iku kang dadi arane. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudun, nadyan ala menika kang kula suwun. Hebat iki ande-ande lumut iki iso bedakno masih elek orisinil, masih mengkilat mustakmal. Jadi ande-ande lumut ngene tidak tertipu oleh penampilan masih elek mambu telek orisinil, masih mengkilat mustakmal. Sisane yuyu kang angkang dulu jadi wong lanang ngono ora kok delok mengkilat ya. Akhirnya kena sing wis mustakmal. Kita juga punya kisah cinta. Kalau orang Eropa cerita tentang orang kuat namanya Samson, orang Arab cerita wong kuat jenengane Samson, kene duwe Bandung Bondo. Masa orang Eropa duwe cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe keman iso ngomong jenengane kura-kura ninja, Tom and Jerry, kene duwe kancil nyolong ti nimono apa bedane? Ayo. Dunia ini kadang bangsa ini dewe ini dielek-elek terus. Seolah-olah kita ini bangsa yang tertinggal, cari sopo. Ayo. Eropa duwe bedil, pancen negara senengane perang awak dewe. Cukup arit ini, cukup bunga arit beres. Makanya saya menuju gumun. Kehidupan manusia bersenang-senang. Kalau sudah sendirian bersenandung nyanyi ngoten niku. Nyanyi mesti duwe kanca alatmu musik. Sampeyan delok alat musike wong Arab, terbang niku. Seko kayu karo kulit templekno paku beres. Gawe ora angel wong kulit karek ngetok, karek mbleh, kayu karek ngetok. Eropa alat musike nopo? Gitar. Gitar karek gawe kayu terus ditekuk kayak ita tali. Ngono tok e cukup. Ayo cukup gampang gak ini? Tapi bangsa Indonesia punya alat musik namanya gamelan, terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duh, gak iso. Ben kok ari sembrono karo bangsane dhewe. Kalau orang Eropa pernah menaklukkan mana? Orang Cina pernah menaklukkan mana? Selalu diceritakan bangsa penakluk. Tapi tunggu, Eropa pernah ditaklukkan sebuah bangsa yang sama menaklukkan Cina, yang sama menaklukkan Arab, menaklukkan Eropa, bangsa penakluk namanya Mongolia. Mongolia, Mongol dipimpin rajanya namanya Genghis Khan. Genghis Khan menaklukkan seluruh dunia. Cina ditaklukkan, Arab ditaklukkan, Eropa ditaklukkan. Tapi begitu Mongol menaklukkan Nusantara, ditabrak kali Kertanegara, ludes habis di Selat Malaka. Satu-satunya bangsa yang bisa menaklukkan Mongolia adalah bangsa Nusantara. Ayo. Lho ngono kok terus tiba-tiba awak dhewe merasa, "Halah. Bangsa cili-cili ini. Alah bangsa ini, jangan. Kita ini bangsa." Makanya produk-produk Indonesia ini produk peradaban yang sangat maju. Karena apa? Negeri kita dari dulu maju. Tahun 300 kene wis duwe kerajaan. Namanya Kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 duwe Kerajaan Tarumanegara. Tahun 600 duwe Kerajaan Mataram Hindu di Jawa Tengah. Loh.
Nek wong kono duwe alat, duwe anu, duwe sekolahan, kene duwe Universitas Nalanda terbesar se-Asia ada di Nusantara. Mereka punya kitab hukum negara, kita punya negara kertagama, sana punya kitab sosial, kita punya kitab sutasoma karya Empu Tantu Tantular. Duwe kabeh bangsamu lho. Mulakno bangsane dhewe iki paling tertib, omong sak omong paling apik omongane wong Jawa. Lho. Ana pangkate, omong sak omong sing ana pangkate iku meng omongane awak dhewe. Ana pangkate turu, ana pangkate tilem, ana pangkate sare, ana pangkate nindra. Tapi medun yo ana, micek yo ana. Batang ngono ndekok ya ora tergantung menungsane. Ana pangkate dahar, mangan, dahar, maem. Eh ana tekan dhuwur ya ana, ana sing menisor, badhok, nguntal ya ana kabeh. Jekek lho ana kabeh. Ayo, mati, sedo, kapundhut, marak sowan ngarsanipun Allah. Ana swargi mengisor ya ana modyar bangka lho bang, lengkap bangsa kita, bangsa paling lengkap bahasanya. Tur nek arane apa-apa bangsane dhewe niki detil ora sembarangan. Wong Inggris ngarani pari ya namanya rus eberais, wong Arab rus, wong Jawa ya delok nek isik cilik ning sawah jenengane wine. Nek wis ditandur jenenge pari, nek dipanen jenenge gabah, wite jenenge damen. Nek wis diselep, sijine jenengane pecah kulit, siji jenengane beras. Nek cuwil-cuwil jenengane menir. Lah. Nek ditang jenenge sego, nek dibuntel godhong jenenge lontong, buntel janur jenenge kupat. Ora dibuntel jenenge segotok. Nek sijian jenenge upo. Nek silite gosong intip. Diublek-ublek bubur. Ora kepangan garing jenenge karak. Nah lho komplit. Wong Arab tiba niku sakota ngono tok. Lah wong kene delok tibane sik. Mengarep jungkel. Lambene dhisik nyosop. Glundung-glundung, koprol, memburi, ngeblak, jengkelit, jengkang, gelempang, dekok, oh, komplit bahasanya dia. Ayo. Makanya bahasanya dia ini keren. Gue melebu lambi tuh. Gue pedes tinya. Ya. Vitamin gitu. Penurun darah nih. Penurun darah tinggi. Itu malah menambah darah tinggi, emosi soalnya. Ini bangsa. Makanya ketika bangsane dhewe niki wis maju, hari ini kita ngrasakno bahwa bangsa kita ini kuatnya luar biasa. Covid, bangsa liyane kalang kabut, bangsane dhewe nyantai. Sing mati ya mek piro wingi niku? Enten sing mati? Kata tapi sing nyiso sakmene akeh kan isih akeh sing nyiso timbang sing mati. Nggih begitu divaksin beres. Pun divaksin sedo yo. Ya wis nek ana sing ra gelem divaksin, kene tak kei hadiah umroh. Nggih. Sapa sing kudu divaksin melu kula umroh. Engko nek ajeng umroh lah mesti divaksin. Poster mesti orang gelem ya dicek getihmu. Lah ini bangsa kita bangsa yang maju. Mangkano kene iki Islam iki ya maju. Islam paling maju ya Indonesia. Dan konsep-konsep dasar Islam niku iso diterapno teng mriki. Iso dadi siji. Mangkane waktu kiai ulama-ulama wali teko, Islam itu kepethuk bangsa yang maju. Piye carane Islam tidak merusak bangsa yang sudah jadi? Mulane bangsane dhewe ya wis titipno Kanjeng Nabi.
wong sing beda-beda dadi iki siji, ayo urip bareng saling tanggung jawab. Mila enten kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula wong beda-beda dadi iki siji jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku dados basa Indonesia jenenge rakyat. Rakyat niku saking Kanjeng Nabi. Mula wong beda-beda saling tanggung jawab niku rakyat. Rakyat nek dadi siji jenenge musyarakah. Mula ana istilah masyarakat. Nek ana bedaan pendapat, rembuken sing apik wasyawirhum fil amri, ana musyawarah. Berhubung biyen sing gawe kaya ngoten niku, mila akhire musyarakah ra'iyah panggonane diarani wilayah karena daerahe para wali. Wilayah niku sing akhire berubah menjadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mula awak dhewe santri penerus para wali, NKRI harga mati. Lho tepuk sing banter, gak usah sungkan-sungkan. Lemula Indonesia ini tadi pimpinan tertinggi Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Lemula awak dhewe iso dadi siji rukun kaya ngeten iki. Makane peran terbesar sekarang setelah punya negara, punya bangsa adalah ayo jaga kerukunan, karena kita ini puluhan bangsa, suku, agama menjadi satu negara kesatuan Republik Indonesia. Mulo ayo menyatukan hamba-hamba Allah yang ada di Indonesia. Mulo baryoyo dirukune dadekne siji halal bi halal. Ono kawin dadekne siji rukun jenenge walimatul arus. Ana arep lunga haji dirukunno dadi siji jenenge walimatus safar lho. Ana peringatan hijrah dadekke peringatan hijriyah pengajian lah. Mula santri niki kiai tetep ngrukunke sapa mawon dadekke siji. Sembayang rukun, nek urung kumpul dienteni. Mula azan zuhur setengah rolas, kadang mundur tekan setengah telu, soalnya belum teko kabeh sing rukun. Allahu akbar, Allahu akbar, aing erung teko robana ya robana, isih erung teko tombo ati, wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Nek ora teko baru diuruki anjang-anjang lho. Siji rukun. Sing liyane kadang wis semua rukun langsung plencing-plencing ngono ka iso. Nek santri terusane para wali selalu menjaga kerukunan ndonga. Ni rukun nek kiai. Sing ndonga kiai netok liyane amin. Nek kiai wis pekel apa santri wis pekel? Amin. Paham. Kiai ini langsung walhamdulillahirobbil alamin. Sing liyane wis semua bareng lho mau ijen-ijen umume. Terus semua ngangkat tangan mek meneng ngene tok. Lah iku engko merusak kebersamaan, maka bangsa sing model ngono ku mesti remuk bangsane nang pundi-pundi. Ngene dhewe rukun. Akhirnya sing njaluk donga bareng-bareng disatukan kali para ulama budal teng alun-alun ku Kudus, lahirlah Kudus istighosah, Kudus berdikir. Akhirnya begitu tekan alun-alun nopo Kudus, rukun kabeh, urip bareng kabeh, bakul bakso ya melu budal, bakul tahu budal, bareng melok dikir, bakul arum manis, bakul kopi, bakul tas, bakul budal kabeh, rukun. Menungsone rukun, ekonominya berputar. Lho nek gak santri gak iso ngono iki. Liyane mangkano kadang sing rapate gelem modal iki bidah musyrik ngono niku. Rukun jadi satu. Selawat iku ijen-ijen ya gak popo. Ibu-ibu biasanya selawatan sing model santri kaya ngene iki ya. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban, marhaban,
jandal Husaini Allah marhaban marhaban. Model santri, model santri duror. Wassalamun zamirun lakini atajadat. Ini santri duror, ini santri asli Jekulo Klaten. Ya ya Rasulullah salamun alik, ya Rafi Asyad Adfadayaji, ya Wailal Jud, ya Wailal Jud. Nah, ini solawatan ini ngunuhi kaya aku ini kabeh iso meh melu. Ini sampean solawatan wong kampung ra iso melu ngrungono tok sampean egois sampean yo. Mbok gawe lagu-lagu sing ibu-ibu iso nirokno. Aja kok kok padakno santri kabeh yaman kabeh iki jekulo. Aja kok meng keri cokot boyo ae. Gak lagu-lagu, mbok lagu dangdut apa ngono. Selawatane tetep selawat, lagune lagu sing ibu-ibu paham. Nggih. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Joko tingkir wali Jawa ngono ten niku. Aja kok joko tingkir ngombe dawet. Lho ngono. Selawatan niku sing ibu-ibu iso nyonto. Mulane selawat ibu-ibu biasanya sing dangdutan. Ana sing senengi indianan, indianan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rob. Niru kabeh. Al-Fatiha jiratal nakhnu jiranum. Milik zani wal na'riful bantaha wassofa wal bay tumhiho mate haruhi tumhiho. India nih enggak ono sing lagu Jawa. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Anglia numpak. Oh coba. Ana sing lagi putus cinta. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Ya narap cerita karo sapa coba. Beda-beda selawatan. Begitu ditangani para ulama, selawatan sing beda-beda mampu merekatkan kebangsaan. Dua diagnosisi budal teng alun-alun ku kutus. Nek wis budal teng alun-alun kutus, sepanduk payu, slayer payu, tahu payu, gagang pancing payu ngene. Karek sing teko sapa? Nek sing teko kok Habib Syekh sing rawuh, kain putih payu ya hanana ngene kabeh. Nek sing teko kok mafia selawat, kain ireng payu ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu cos lho niku
rukun kabeh. Di tangan para ulama solawat yang rukun keu. Wow, iki lho. Jadi kita jaga bangsa yang berbeda-beda terikat dalam satu negara, mari kita jadikan agama untuk membangun kebersamaan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Liyane wis semono iki selawatan bisa ngumpul, tapi nek santri tetap aja membangun kebangsaan dengan kumpul. Terus ana wong mati. Sing isek ngumpul santri telung dino ngumpul, pitung dino ngumpul, tang puluh dino ngumpul, satus dino ngumpul, setahun khol ngumpul, sewu dino ngumpul kabeh. Nah nek wis ngumpul, anggur cino payu, jeruk ponkam payu, sate payu, besek roda ekonomi berputar. Omongan nek wis ziarah ning makame gurune bis pariwisata payu, Haryanto payu nggo ziarah Wali Songo, tekan nggon Wali Songo sego payu, dodolan sego nyambut tamune para wali, dodol kathok payu, dodol tas payu, tukang ojek ning Muria payu, dodol Parijoto payu, dodol sarung payu, dodol banyu makam payu, ayo gembili payu, uwi payu kabeh, roda ekonomi berputar, bahkan copet iso urip ning makame para wali. Ayo ngoyi ngene iki lho, kebersamaan kaya ini mahalnya luar biasa. Terus sampean delok nek ning makam, ya rukun to nek makam. Apa eneng makam padu? Ora eneng rukun. Rombongan sak bis DP ning pojok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rukun sebelah teko sak pojok rombongan sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ora ono gentenan meneng sik ora eneng. Beda-beda bareng sebelahi rombongan ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Apa ono sing komplain sing fasih kiai? Ora. Sebelah ibadallah rijal Allah aghizuna li ajlillah wa kunu aunana lillah azalakallah bifadlillah. Rukun iku rum rampung sebelah wis teko ngawiti ingsun. Raukun beda-beda ora apa-apa. Ana teko siji, wong bingung, iki lha apa bocah teko siji, jaketan antok iki mliti iki ora nggo jamaah, bareng sawang-sawang tibake buka jaket, nggowo speaker cilik. Tenggo-tenggo bis iki ngeden. Dungono ya rukun kok. Maka ini cara kita menjaga bangsa yang berbeda bangsa, berbeda suku, beda agama, hidup dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Penjagaan yang ini kalian maka anda ya Allah. Lemulano kiai ini santri supaya ora padu, kiai ini ya rukun. Mulo kiai ini ku nek cara santri didum loro. Ana kiai sekti, ana kiai kurang sekti. Mula kaya kula niki kiai kurang sekti. Mula ora perlu dibatasi, wong iso diinterupsi. Gus wis bengi ngono ya iso. Tapi ana kiai sing ora iso dibatasi. Sopo kiai nek wis khotbah Jumat sopo sing wani ayo. Instruksi tip ora wani wong khotbah. Mulane supaya khotbah tertib ora alo-alo wong cekel tungkat karo kon maca tek. Akhirnya tertib itakulloh tertib ngunik ngini tungkatnya ucul teke disebul kipas angin bubar. Mulo kiai ini tungkatan tertib itakulloh, begitu tungkatnya jari bid'ah hilang tungkatnya saudara Jokowi ngono. Mulanya sampai delok masjid sing kuculuk-kuculuk ini apa beli sih biasanya gak ada tungkatnya. Ada tungkatnya ini masjidnya kudu ana
Nek ra ono aku langsung mule. Berarti ora masjid NU. NU lho yo ngono. NU niku enak sampean. Wong bodho iso pinter. Soale dikirimmu muni la ilallah sing bodho-bodho krungu terus nirok. No lah nek sing liyane meneng tok ketok-ketok. Sampai kiamat kurang rong dino ya ora iso dikir sampean. Wong NU niku nek di masjid tarwae 20 teluwi itir. Nggih ta, 23 20 tarweh, 3 wi itir. Sing liyane 8. Sing bener sing endi? Bener karo. Sing ora bener sing ora tarweh. Tapi nek cara kula milih tarweh NU aman. Soale 20 tarweh, 3 witir jelas aman. Sesuk ning akhirat kok sing bener 8, aku duwe sisa 12. Nunggu lah, nih sing bener sing 20, sing kurang 12 golek nanti sampean. Tabungan loh ini, kayak beduk. Kudu ana beduke. Soale beduk niku ngundang wong salat. Sesuk nek speakere mati iso ditabu beduk, beduke. Tapi kadang-kadang ya ora beduk, ora speaker wong apa budal ning masjid di WA. Ya eneng. Aja galak-galak dari takmir. Nek cah cilik ngompol aja diseneni. Berbahagialah takmir masjid ngresiki ompol luwe gedhe ganjarane timbang nyapu kotoran godhong. Ngono. Wong aja dikancing masjide. Nek speakere ilang tuku meneh. Ngono. Omahe pangeran dadi omahe takmir. Omahe pangeran kok Baitullah kok tadi Baitut Takmir. Ketapan. Wong arep salat buka ngono. Nek ono sing nyolong ya wis ben tuku meneh. Paling sing ilang ya apa ampli. Ngene ampline kecolong ning kene nang Jogja tak tukokno. Gampang ngono ae kala-kala kula tak nyumbang masjid Pladen. Lha emang gak lo Islam di Indonesia itu riang gembira, tapi begitu dia butuh sesuatu, wong Indonesia tegas. Satu contoh, Indonesia butuh gendera. Iki ndi genderane? Yo ngaji kebangsaan yo kei gendera no Kang. Ngaji kebangsaan kok ora ana genderane. Kayak gendera merah putih aja ketuku tok sing merah putih. Gendera niku. Lho merah putih niku ketok kita riang gembira tapi nek butuh sesuatu ora peduli. Ketika bangsa ini butuh gendera, kita rebut bendera dari Belanda merah putih ku jo sembrono sampean. Iku mbiyen njaluk nyawa akeh. Ratusan ribu nyawa niku dibutuhkan untuk mengibarkan merah putih. Oh, timulane ana ngaji ana apa aja lali merah putih. Sampeyan gendera NU iku tek wong NU tok, Muhammadiyah mo. Gendera Muhammadiyah tek wong Muhammadiyah tok, NU yo mo. Gendera bal-balane wong Jeporo apa wong Kudus ya teke Persikut tok. Persiku enggak Persijep ya ora gelem. Gendera soalnya ono sing Coca-Cola gendera niku, Pepsi ya mo, tapi merah putih adalah milik dan harga diri bangsa Indonesia. Tekno nek ngaji merah putih jelas urusane uteke wong Indo. Nih ya pengen duwe merah putih berapa ratus ribu nyawa mbien. Wong Jawa Tengah itu saking wedi dibedhe londo, merah putih dikibarkan ning jero omah. Gele gawe nggawe omah kei merah putih. Londo curiga, cagake dikei tebu. Londo isih curiga, cagake dikei gedang. Isih curiga, cagake kei pari. Isih curiga, cagake kei klopo. Isih curiga, sesuk gawa tumpeng karo ingkung. Jare londo arep badhok yang ngel.
tapi Londora ngerti begitu tumpeng ingkung habis, padi mengering, pisang mengering, kelapa rontok, tebu mengering, yang tersisa di dada kami tinggal merah putih. Ngono. Kula no keono merah putih aja ndasku tok rek sing di merah putih ini. Ndero. Penting itu harga diri bangsa kita, kayak merah putih. Amerika itu acara apa mesti gawe gendera mek gendera Amerika, Cina ya gendera Cina, wong itu simbol kok. Ngono banser barang ngono ku yo nggo merah putih, rakitan loro seret merah putih ngono. Apa duwe oh iku merah putih. Ini kalau bukan kita yang membanggakan bangsa iki sapa? Arep-arep wong Malaysia. Selama niki Indonesia itu jelek, bagusan Malaysia. Malaysia maju sing biasa ning Malaysia. Tapi tiba-tiba sekarang Malaysia harus bertekuk lutut pada Indonesia. Kenapa? Ternyata Malaysia diutang Indonesia 250 triliun ora iso bayar. Loh, ayo. Jo sembrono. Surabaya pengen duwe merah putih, ono merah putih ngadeg ning hotel Yamato dipenek suwek ngono mawon kesuwen. Wakil londo ngamuk, wamuk ditembaki wong sak Surabaya numpang sekutu. Akhirnya Kiai Hasyim Asy'ari gak boleh mundur, ini Indonesia harus punya merah putih, perang melawan Belanda, matinya syahid ditulis teng resolusi jihad tanggal 22 Oktober, meledak peristiwa 10 November. Akhirnya 10 November diperingati sebagai hari pahlawan, 22 Oktober hari santri Indonesia. Bot-bote nopo pengin duwe merah putih. Lho saiki merah putih ora njaluk nyawa, mek njaluk ditekno karo ngene tok. Alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, sing ngopo iku mesti zaman perang babuyute bandar dadu. Lah itu harga diri, Bang. Bangsa mulai sesuk nek ono acara ngene tekno ning ngarep ngono sing gedhe. Ngarep masjid kaya gendera merah putih. Iki duduk dak itu duduk masjid Hizbut Tahrir nek ora. Iki dulu masjid HTI, masjid wong NU merah putih. Lengan. Bangsa iki begitu njaluk perang budal. Jenderal Sudirman paru-parune siji budal perang. Demi apa? Demi Indonesia biar bangsa ini merdeka. Budal perang paru-paru siji. Nek saiki lho gudiken BPJS rung medun ribut. Pancen ora kelas pejuang kok. Nangge. Bung Karno untuk bangsa ini berperang melawan Belanda. Piye carane merdeka? Padahal Belanda itu lulusan terbaik sekolahan agar bisa menjadi pegawainya Belanda. Tapi Bung Karno tidak memilih menjadi pegawainya Belanda, tapi berdiri di depan rakyat Indonesia bersama-sama merebut kemerdekaan bangsa Indonesia. Merdeka begitu bilang atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta takoni karo londo. Bangsa mana yang menyerahkan negaranya untukmu, Bung? Enggak jawab Bung Karno. Raja Jogja jawab, negara kami untuk NKRI, tanah kami untuk NKRI. Rojo Solo, Rojo Aceh, Rojo Palembang, raja-raja Nusantara mengatakan, tanah kami untuk NKRI. Lho ngono saiki wong plahden iki. Tanahe kegusur sak meter, ribut tekan Mahkamah Agung. Pancen ora kelas blas. Ora kelas blas ngono. Dijaluk gawe masjid saithik miliyung. Kudune ngerti ngono masjid ngene sak mene gedene halamane mek semene geser ngono. Nongge tukokno iki sing omah sebelah kene tak gaekno omah sak jabone kono ngono. Ora jembar masjide. Masjid sak mene gedene kok halamane cilik ngene. Nongge. Apa iki ya ini neng dongakno masjid jembar tapi masjid ojo jembar-jembar sing lha mriki niku masjid paling gede sak donya iki pisan
mulanya nek subuh sampai isek longgar kuwi ya kan gedhe. Nek Mekah niku kan masjid cilik. Masjidil Haram niku cilik, mulane ketekan jamaah ora kamot wong masjide cilik. Sampai sesek-sesekan ngene wong masjid cilik. Lha kan masjid gedhe. Sampai begeke-begeke ora nyenggo luang saking gedhene masjid. Mulane jenenge Masjid Jami, Masjid Agung. Lho hal-hal kaya ngene iki mari kita jaga. Kalau bukan kita siapa? Gitu loh. Hari ini kita punya dua prestasi dunia sing wong donya ora iso. Apa? Puluhan bangsa, agama dan suku bisa bersatu dalam satu negara. Islam kemana-mana berhenti, tapi yang ada di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Dadi sesuk awak dhewe sowan Kanjeng Nabi yo enak. PD rombongane ya. Akeh. Dadi Zumaron berrombongan akeh. Gayane tok siji. Nek sahabat ya assalamu alayka zainal anbiya'i. Assalamu alayka sahabat. Rombongan teko Yaman. Assalamun muzdamirun. Rombongan Yaman. Begitu rombongan Indonesia, ya Nabi salam alaika. Rombongan konti niku Jawa jeng Nabi. Lagu apa? Perahu layar. Ngene iku, Pak. Lho karena umat-umat kayak kita itu dikangeni karo Kanjeng Nabi. Nabi ku kangen karo awak dhewe. Jadi sapa? Sampeyan kangen Nabi, Nabi yo kangen. Mula ana cerita, biasane nek esuk-esuk Kanjeng Nabi wungu, niku sahabat betake girbah. Girbah niku kantong banyu saking kulit. Lah satu ketika pagi-pagi niku ora ana sing gawakno banyu. Takon endi sapa sing gawa banyu mboten enten Kanjeng Nabi. Ya wis nek gak ana sing gawa banyu iki ana banyu. Astane Kanjeng Nabi medal ba, banyu medal toyo. Wis nek iki banyu, mlantir iki astane Nabi iki banyu. Akhirnya ada yang atas, ada yang wudhu, ada yang ngombe sak senenge bareng ngoten niku Kanjeng Nabi ndangu Kang sahabatku imane sapa sing paling apik nggih iman panjenengan Kanjeng Nabi lho wong aku iman ya pantes wong aku nabi imane sahabat Kanjeng Nabi lho sahabat ya pantes wong petuk aku imane malaikat eh malaikat petuk Gusti Allah nek iman ya pantes imane sinten sing paling sae Kanjeng Nabi imane umatku zaman akhir sing ra tau petuk aku tapi ngandel iman karo aku merekalah yang kurindukan nanti di hari kiamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lha iku sapa? Ya awak dhewe. Ya Nabi salam alaika. Rombongan sapa iku? Jawa Kanjeng Nabi. Ana sing ya Nabi salam. Rombongan kontinu keng Jawi, tapi kita meninggal dalam keadaan patah hati. Ya nar cerita ada. Tapi makanya mari kita jaga sistem kebangsaan yang indah seperti ini. Ayo dijogo kebersamaan ulama meletakkan sendi-sendi kebersamaan agar kita jaga dan sampai hari ini tradisi bersama itu masih berjalan tidak kurang satu apapun. Fa insyaallah bangsa ini ke depan akan tetap menjadi bangsa yang riang gembira amma ba'du. Duh aku kayak muka dimai. Oh enggak pembukaan ya amma ba'du kan. Pit mau sama Pak Dudur. Nah saiki ge amma, Pak Dudur sakjane kula niku sik kerasan ngaos niki. Tapi iki ne wis tekan jero-jero. Ono sing wis tekan kene iki lho. Apa tak buka ono sampean ning kene. Asli ono sing wis tekan kene iki. Karek saiki nen. Untuto niku kira-kira niki. Loh. Ono sing ning kok kondur kene pisan. Pinggir udel ono. Ono sing ning kelek barang. Pak ono sing wis meh mlebu kuping. Ya Allah, wis nek durip nemen lampune sing padhang sik ketok. Ben ro kiai bagus. Urip no. Lampu sing padhang. Encep nom ne. Yo sik padhang.
Ya ilang ta. Lah pancen nakal kok muringe iki rene tok wong kono ya ora iki. Wes sampean uripno. Endi tukang lampune? Mulai pisan. Oh iki. Ora kok. Wah, iki ketok. Ono sing mlebu kethu. Jadi. Oh, sudah kabeh. Ya Allah, krasa kabeh saiki. Lho ora gelem. Oh. Oh, ini kira. Pikir sawah nih. Masjid mewah, mepet sawah. Endi kok ora padang? Weh, burung. Mboten ketak kula. Ganteng bener. Nggih. Wah, pokoke ya Allah. Dene kira. Dadi kabeh wong duwe bangsa, awak dhewe ya duwe. Semua akhirnya mendapatkan haknya masing-masing, punya bangsa yang merdeka. Kene duwe Indonesia. Pokoke muga-muga masjid masjid barokah. Bangsane bangsa barokah. Kita panjenengan sedaya diridani Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. عليهم المغضوب عليهم الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمك فيه مزيدا يا ربنا لك الحمد كم ينبغي لجل وجهك الكريم وعظيم سلطانك فردوك يا الله يا الله وبحق ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل عبدا من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لهم يشكرون اجعل أولادنا ذريتنا تلاميذنا أهل العلم أهل الخير أهل الصلاة أهل العبادة أهل القرآن وصلنا لكم من الإيمان لأبائنا أمهاتنا مشيخ مشيخنا وجدات وجداتنا وجميع المشايخ بلاتين وجميع المشايخ وشهداء إندونيسيا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعفهم واعف عنهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبرهم من ثمرة الجنان اللهم اجعل رحمتهم في رضيهم من القبور من الإله إلى الله محمد رسول الله بحق المطمئن ارجع إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي برضاك يا الله إلهي يا كريم تمم بنعنا إلهي يا كريم تمم بناءنا هذا المسجد يا الله إلهي يا كريم تمم بناءنا بجاه المصطفى سهل علينا إلهي يا كريم تمم بناءنا بجاه المصطفى سهل علينا إلهي يا كريم تمم بناءنا بجاه المصطفى سهل علينا إلهي يا كريم تمم بناءنا بجاه المصطفى سهل علينا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا أخي ربنا إننا سمعنا منادي الإيمان أن آمنوا بربكم آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وحين الضوان والذهاب الحديد على السماء والأرض قافلين بتوحيد انظر جود الله على أهل الوجود تسيج
وزنة الملائكة بتبشير للعالمين تعين سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر القدرة بشفتك لا عهد المسكين